Ayo bahas perkara ngaji urip. Napa? Saben urip ta mati. Urip. Nek darane wong urip berarti kudu iso nyatakne urip. Sampean pun tau nyatakne uripe sampean apa dereng? Hei. Bah, diamput meneng kabeh iki lho. Halo. Jenengan pun tau nyatakne urip napa dereng? Sampun. Nek jenengan wong urip wis iso nyatakne urip, kasunyatane urip, kenyataane urip awake dhewe niku ya napa? Seneng, susah, bunga, nggih napa mboten? Enak, gak enak, niku kenyataane wong wong urip. Ya sugih ya, melarat, ya ayu ya, elek. Niku kenyataane urip. Nek wis wong iso nyatakne uripe siji. Apa sing dilakoni sakjroning uripe awake dhewe? Allah dadekne wong urip niki sejatine digawe apa? Halo. Merga awake dhewe urip. Lan urip iki nyata. Fakta dan kenyataan. Nyatane wong urip kuwi susah, pancen kahanane kaya ngene. Wong urip kuwi tibake seneng sing seneng. Gusti kang akarya jagat Allah gawe menungso niku sejatine siji napa? Wa nabluukum bisyair wal khair fitnatan wa ilaina turja'un. Allah dadekne wong urip, urip niku hakikate namung diu wong gableki panjene wong ajem iki panjenengan. Halo. Halo. Kok gak ketok rai gunung ngono. Ya Allah. Wis kono ben ketok, kene yo ketok kabeh ketok. Nggih. Awake dhewe urip niku sejatine mok kongkon nampa ujiane Gusti Allah. Nek diarani ujian, ana kalane orang itu mengasumsikan nek diarani ujian iku mesti barang sing ora melarat ujian. Rezeki angel ujian. Anak nakal ujian. Jatah kurang ujian. Nggih napa mboten? Kondisine wong urip sing sarwa kekurangan masalah iki diarani ujian. Padahal mboten. Enak gak enak sing dilakoni sing dinyatakne sakjroning urip iku sejatine ya uji. Sugih ujian, melarat ya ujian. Enak apa wong sugih diarani diuji karo Allah? Ngelingono. Nek bondo lan dunya iki mergo mu amanah kang ateges titipane Gusti. Titipane Gusti Allah. Iki sampe ngisor mati iki. Dadi salane sing muni mok dhuwur sik tak kethak ndak. King wingking mireng napa mboten? Mireng. Ngapunten sanget, dilanjut nggih. Tekan tinduk mau nduk. Ujian. Wong donyane akeh iku hakikate ya diuji karo Gusti. Merga napa annama amwalukum wa auladukum fitnah. Bondo donya, pangkat derajat anak sak pitunggalane niku mau amanah titipane Allah. Sampeyan diuji donyane akeh iku sejatine piye? Nek ngelingi bondo donya titipane Allah, berarti awake dhewe kudu iso ngrekso, kudu iso njogo nek donya iki sejatine mok titip.
Nalikane dititipi donya akeh, apa ya seeling sodako, apa ya medit, apa ya cetil? Cetil. Berarti ning kene akeh wong sugih ning medit. Akeh wong sugih ning ya cetil. Wong ya teko. Jajal fotone do. Ya Allah. Loh, ujian sedaya niku ujiane saking Gusti. Jangan dikira soal kekurangan dan kemiskinan yang dikatakan ujian. Sugih iki yo ujiane wong u wong urip. Anak pinter yo ujiane wong wong urip. Loh, sedaya niku mok pengen diuji karo Allah. Jenenge diuji, nek lulus berarti bakal mundhak, nek gak lulus bakal yo hancur. Sampai nek pengin sampai nawe dhewe nek tau sekolah kabeh to, Nduk? Nggih napa mboten? Sesuk ujian, berarti sampai arep munggah. Arep munggah. Munggah kelas, ngeten nggih? Arep munggah kelas lho diuji. Ning nek gandengane karo Allah sing diuji apa? Babakan keimanan lan ketakwaane dhewe dumateng Gusti Allah. Sugih nek wonge gak iman kira-kira ya mat. Sugih nek wonge gak duwe iman takwa nang Allah kira-kira ya cep. Nggih napa mboten? Lha niki sing dadekne tiyang niku kedunungan bondo donya sugih ning ahli sedekah wonge loman niku sepira kandel tipise iman sing diduweni karo menungso. Ujiane wong sugih. Nggih napa mboten? Ujian wong melarat sepiro gone Allah maringi kekurangan donya bondo marang awake dhewe, sepiro awake dhewe duji kemelaratan karo Gusti Allah. Apa nalika duji melarat bakal sambat? Nek wis diuji dengan kemiskinan sampean mesti sambat? Rata-rata piye? Sambat nduk. Padahal kabeh wis tinulis, kabeh wis kinodrat ginaris karo Gusti. Nggih napa mboten? Lho Gus, mestine nek tiyang diuji dengan kekurangan, basa gampang melarat niku kedah pripun? Sambat apa syukur? Sambat apa syukur? Kudune. Sambat kanggone wong sing imaneku. Sambat kanggone wong sing tauhideku kurang. Nek wong iman diuji dengan Allah dengan kekurangan, kula yakin kok Gusti gesang sampun dados tinakdir panjenengan. Sugih melarat sampun kinodrat. Sugih melarate menungso mpun ginaris ing sedayanipun. Dan yang perlu dipahami awake dhewe, gak ono critane ban sepeda montormu kuwi nek digas ora mun orang glinding napa mboten? Artinya apa? Dunia ini terus berputar. Gak ono menungso kere sak suwene kere, gak ono wong sugih selamanya akan menjadi kaya. Mergo napa? Kabeh iki bakale mun. Nggih napa mboten? Biyen sugih saiki enten napa mboten? Biyen melarat saiki. Lho ngono lho Nduk, intinya apa? Wong urip aja gedhekne sambate, wong urip aja gedhekne grundele, dadi wong urip aja gedhekne ngersulane, ning ayo belajar sing gedhe su. Sing gedhe. Piye syukure? Syukur. Syukur. Rek, kire. Lagu malah ngurui syukur syukur ini. Duk ngasem babaan ngajum malang ngantuk boga. Kowe teko jam piro to jeng? Antun maghrib jam pitu jam wolu. Lagu jam telu wis ning kene iki, Duk.
Aku jam telu wis ning kene teko jeduk aku langsung lungguhan nang pojokan ngono sawah kae. Apik nang bendungan apa ning jenenge irigasi mau enek suket uombo tak nglungguhan nang ngono alhamdulillah. Kenalan karo Mbah Joko Yakub. Nggih, kenalan karo Mbah Joko Yakub. Sone iki mau kurang pepek sajene mulane bledes-bledes ae. Kurang ngawruwigo IPK ini bro, ganggu pengalaman. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti aku kare sampean tekone dhisik sapa iki? Oh, dhisik aku. Sepurane lho ya aku keninggal sampean. Ya Allah, nek pengajian iki biasane sing dinteni sapa to, Nduk? Mergo aku duduk kiai mulak aku tekon dhisiki. Mergo aku wong gen. Aku ya mikir kondok lah iya tau, wong Malang ki wong waras ya okeh. Iya napa mboten? Arep wong undang kiai ya iso ulama ya iso, lah sing wong gendeng kok sing diundang. Aku ya mikir berarti sing undang aku wong iki mesti luwe. Oh, durungane Pak Briwok kalau. Wok, kowe delokne wok. Mengge luwe gendeng sampean. Wis sembrono sampean iki. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Ya napa konteks syukur dikei sugih tetap syukur kang ateges dadi wong sing loman sing duwe rasa welas asih ora bakal sing sugih donyane ilang ora bakal sing sugih bakale kere merga apa sugih loman sugih sedekah insyaallah Gusti kang akhirnya jagat bakal nambahi donya mungkir sementara mereka yang miskin. Orang mengatakan melarat, tapi selalu bersyukur kepada Allah. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Jika susah syukur, alhamdulillah Gusti. Senajan to kula njenengan paringi kesang susah kados ngeten, ning nyatane kula nggih tesih saged dahar, kula nggih tesih saged nyangoni anak kula sekolah. Kula nggih tesih saged numpak motor, kula nggih saged tumbas bensin, matur sembah nuwun Gusti. Mestine sing gedhe syukure aja gedhene sam. Merga napa? Isina karo Gusti Allah, sing duwe wirang karo Gusti Allah, hari ini kita sambat. Halo. Nggih napa mboten? Gusti Allah nek malik derajate menungso orang ngenteni tahun gak ngenteni wulan nduk gitu mau benten ono kalane sorone yang bertahun-tahun lah la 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 nduk nduk mbok awakmu aja gaplek itu nduk nduk insyaallah sallu ala Nabi Muhammad. Ada kalanya kita justru susah. Napa? Awake dhewe iki lali nek biyen tau su. Nek biyen tau mla, nek biyen angel golek pang, nalika Gusti mewalikkan. Apa nduk? Mewalikkan iki basa Indonesia napa Gusti? Memalik, diwalik. Menggelibakkan ya kalau benar ya ya benar benar ya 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 benar menggelibakkan nalikane Gusti Allah menggelibakkan ana kalane awake dhewe lali karo sorone lali karo susahe mergo karo Gusti Allah wis diwalik akhire sing biang mlarat dadi su enten apa mboten ya Allah biyen soro tukang rasa, tukang ngasak. Nggih napa mboten? Ngene, saiki ngene gampangane. Nduk. Nduk. Kowe iki sik bingung ya wong raiku apa piye to jane iki? Nduk, sampeyan yo bingung ya wong raiku to. Ya Allah Gusti, ala wis ngene. Alah alah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ngene, awake dhewe urip enek sing judule urip awake dhewe urip enek singu sing uripi anu etu tanduran iki urip mergo enek singu nggih napa mboten
Banser iku urip ya nek sing awake dhewe urip ya nek singu. Sampeyan wis kenal karo sing uripi awake dhewe apa durung? Lho, sing uripi sapa? Barang sing uripi sinten? Allah Subhanahu. Contone ngene. Sampeyan tak kongkon, Mbak, yo nduk. Aku njaluk tulung sesuk awakmu wakilono aku rapat nang Surabaya. Iki sampeyan tak sangoni 5 juta. Wani ngongkon berarti kudu wani. Nggih napa mboten? Ya nyukupi klambine, ya nyukupi rokoke nek lanang, ya nyukupi bensine, ya nyukupi hotele mergo awakmu tak kong. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Allah wani nguripi awake dhewe. Allah mergo wis menyepakkan. Ya menyepakkan kula nduk. Ya maklum wong gendeng lho nduk piye ta. Halo, wis nyepakne pangane awake dhewe. Nggih napa mboten? Allah wani nguripi berarti Allah wani ngekei bekale urip awake. Apa bekale urip awake dhewe iki karo Gusti Allah jurmara-mara terus mak bedunduk dikekne mboten. Dalane awake dhewe iso golek dalane urip awake dhewe dikongkon ikh. Kongkon usaha. Kongkon ker. Nggih napa mboten? Nggih. Nek Allah wani nguripi mergo Allah wis nyukupi kebutuhane urip awake dhewe. Awake dhewe. Lha niki lho dulu. Mulanya diamput kok salah terus to get mau. Ngota jotos itene tenan lho engko. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lha nek pun ngoten pripun Gus? Urip aja mbok sambut dengan sambat, urip aja mbok tampa karo sambat. Ning urip ayo ditampa karo su. Sing sugih gelem syukur dilanggengne sugihmu karo Allah. Sing mlarat gelem sugih, gelem syukur insyaallah bakal ditambah donyamu karo Gusti Allah. Sing penting siji, wong urip aja sampe lali karo singu. Wis saiki awakmu piye to, Nduk? Lali apa gak? Halo. Nduk, lali pora karo sing gawe urip? Tenane. Ah, kamu jangan menghapusi. Halo. Lali po gak karo sing gawe urip? Alhamdulillah. Kadang kala eling, kadang kula lali, Gus. Ngono lho jawab nggih napa mboten? Lho nek eling berarti nindakne sekateng dawuh. Nek lali belas babar pisan ora e. Lah, awake dhewe manggon ning ndi? Kadang eling, kadang. Lah mlaku rene kudu ngeplak ngene. Ngukurane pas karo tanganku kuwi mau. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pun paham nggih? Berarti wong urip aja gedhekne sam. Aja nduk isino karo Gusti. Loh, nek dingen-ngen lho kok bendino sambat rumang sakup ya bendino ya iso mangan ki. Anak njaluk pulsa ya iso nukokne, bensin tak ya iso tuku ki. Lho terkadang awake dhewe gak sadar. Urip bendino sambat ning nyatane sembarang i. Lho, iki sampean tau ngengen-ngengen iki napa mboten? Lah nek wis ngono gawe apa aku sambat? Sak sambat-sambatku nyatane tonggo adang aku ya sik iso adang. Sing beda ini kono lawe enak aku mau sambel karo gereh. Nggih napa mboten? Lho nggih napa mboten? Lah nyabung gedekne sambat wong tonggoku iso tuku bensin nyatane aku sepeda montoran ya padha iso tuku bensin. Kenapa kita urip mesti sambat? Saya sambat, saya aduh awake dhewe teko rahmate Gusti Allah. Urip saya sambat semakin jauh dari rahmatnya Allah. Mulak nonek uripmu pengen ayam, uripmu pengen tentrem, ayo belajar nyedek
karo sing gawe ben dicukupi kebutuhane. Wei. Beh, diampun kok ndomblok ngene ya. Halo. Halo. Hai. Ya Allah, ya Allah. Sem ngasem. Dilanjut? Dilanjut? Dek, kengko enake sampai jam pira to, Jeng? Telu. Beh kuat. Wong ajum senengane dawa apa ndek? Heh? Ya, wong kene senengane sing dawa-dawa apa ndek-ndek? Aku nggawa ndek iki, Nduk. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Syukur lebih utama. Syukur prioritas. Syukur wajib. Ayo, nek donyamu pengen dicukupi karo Allah, syaraté siji, dadi wong urip sing belum nyedek karo sing gawe Allah Subhanahu. Sampen cedek juraganmu sugih loman renes, Nduk. Nggih napa mboten? Wis dasare juraganku sugih, bosku sugih, wong eloman gak isoan, sampean manut, sampean nurut, butuhmu kira-kira gak bakalan sambat, kabeh bakal diparing. Nggih napa mboten? Nyapa mergo awakmu cedek karo jura dasare sugih wong elo. Nggih napa mboten? Jajal, masya wonge sugih nek sampean gak tau cedek. Masya wonge sugih nek sampean gak tau akrab. Nek masya wonge sugih juraganmu ning sampean gak ngerti aten-atene. Masya sampean butuh gak mungkin gelem bantu awake dhewe. Intine sing dibantu wong sing cedek apa sing adoh? Sing ditulung wong sing adoh apa sing cedek? Semakin kamu dekat dengan Allah, semakin Allah akan memberi. Semakin dekat kita dengan Allah, semakin Allah mudah mengekai iki bahasa Indonesia apa, Bu? Heeh, memberi. Iya wis sak benake dhewe njangkemi gedhe kae. Nggih napa mboten? Saya cedhek penak nduk nasibe dhewe. Semakin dekat lebih enak masa depan kita, Nduk. Allah dicedhek karo apa? Allah cedhek ana dengan cara menjalankan sedaya perintah Gusti. Wis bakune awake dhewe iki duripi kudu gelem istilahe ngerti karo sing gawe urip. Mergo sampean urip ora urip-uripan, Nduk. Lah, tujuane Gusti kang akar ya jagat nyipta manungsa lumahe bumi manggor ping langit. Dicipta diurip ning ning alam dunya sejatine tujuane sitok nger napa Gus wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku gak gawe jin lan sira kabeh menungso kejaba napa kejaba mok dikongkon ngi gak neng ora kompak belas. Wong semene mbiyane ndomblong bingung ya wong ra iku kabeh iki lho Jan. Mbok dikongkon ngibadah, Nduk. Tangi turu sampai mapan turu nek iso aja digawe muspro, jangan kau bikin sia-sia. Semua jadikan hidupmu 24 jam bernilai ibadah. Carane ya napa Gus? Carane nomor siji ayo nandur ni. Nandur. Jelas toh? Oh saya ketok. Nomor siji nandur. Innamal a'malu biniat. Kabeh gumantung marang ni. Is, paham? Paham? Niatnya nopo? Iba. Ngopeni anak kerja ning sawah ngerit ning sapi kerja ning kantor dadi buruh tani paham nek ibadah insyaallah mesti enek
tendensi golek ridhone Gusti. Iki kadang wong sing gak ngerti. Sehingga apa? Seolah-olah urip dhewe muspro tanpa ada nilai satu ibadah. Sampai nyambut gawe niatone ibadah, sampai ngeladeni bojo niatone ibadah, sampai ngopeni anak niatone ibadah, sampai ngarit neng sawah niatone ibadah, sampai macul neng sawahmu niatone ibadah, sampai becak nguli niatone ibadah. Jangan sampai sedaya aktivitas sakjroning uripe awake dhewe tanpa pahala daging Allah Subhanahu. Hai. Halo. Paham anak-anak? Paham. Genah nggih? Ojo sampai mus. Jangan sampai sia. Mulakno nomor 1 ayo nandur niat. Termasuk Mas Ismail melawan Puput ndi wangi? Well, Mail, oh jajal Elina El, bujumu gandengan leh, serempakan ni biar Sony kena tionek ni buka iki. Oh, jengkar soko sasono panengahan. Dan Bagus Ismail uga panjenengan pun ni Mas Ayu Anggrek ni putri alon-alon le aja mbok glendeng bojomu il ayo oh ayo ini nyata ini lo cek tegang-tegang nih gila il tas lunggu ya lunggu duk gini duk lunggu gini duk coba tiak mas jinak kok duk Mail malah delik ini ben gak kita uang nyuman deh lo kita ikut Mas Mail gue kok isin nyantai Mas Mail gih sepurane siji aku Gus Gendeng. Eh? Pilih? Lho, awakmu ya gendeng. Iyalah, podo. Lampan tujuh, il. Gak pedot, rana, il. Eh, Mail tok, kamu jangan bergeser. Ini, alhamdulillah, il. Dulu, entah, wong semene mbiyane rene nggawa donga. Alhamdulillah. Iki mau awakmu rene tak celuk. Nek diingi awamu dilungguhne kursi dampar kencono empuk saiki lungguh lincak kowe. Kursi kebesaran kur lungguh pring ngene ya gak apa-apa tegese deling dadi menungso sing kendel eling gone Gusti Allah. Alhamdulillah Mas Mail aku sepurane yen ya sedilu aku pengin omong-omongan karo awakmu ya ngger ya. Gak usah nangis to il ngono biasa il. Il, kamu tadi merungokkan saya atau tidak? Merungokkan. Merungokkan yu. Ya, merungokkan. Awakmu bangun bali wis mok rumah tangga karo Puput. Niate opo nggih, Dik, Mok? Ibadah. Aja mbok dikte. Niate opo, Il? Ibadah. Kurang ban ibadah. Kurang bengok ibadah. Wis mau volumenya wis notok ku ya ilmu ya. Wis. Piye? Notok wisan volumenya. Niatono ibadah. Rumah tangga kalau sudah diniati ibadah, siji nomor loro menghidupkan sunnah Rasul netepi sunnah Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad Ismail asmo kinarya jopongkir Muhammad kang ateges nyonto asmone junjunganmu Ismail
panjenengan pun putra Bapak Ibrahim yo ngarep kowe aja mendeli aku diampet iki. Wah, tos-tos nih tos. Tenang bolo karo Mael lah ya. Ya Allah, Dek Mael mingkring-mingkring wedi negara aku. Aku mikir aku apa demit kok Mael iki wedi aku sore mau. Ya Allah. Siji niat nguri-nguri sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa menghidupkan sunnahku, nikah adalah bagian dari sunnah Rasul. Sapa wong sing gak nikah berarti orang netepi sunnah kanjeng Nabi. Muga-muga sing durung nemu jodoh nang dicedekne jodohne karo Allah. Amin Allahumma. El aku tak ngarani awakmu manten anyar ya le ya. Nduk, puput, heeh. Sing mbok sawang nang ngarep iki kabeh diarani nganten lawas. Ya iya dong, ada yang baru mesti anek sing lah sing lawas. Aku mau mengelikkan tok ya il ya. Lan awakmu kabeh, Mbok, Pak, De, Mbok De, Budi, halo, hei. Sawangan. Ora sah kae raiku iku lho sawangan, raiku. Kok kae adoh men to ya kene lho. Halo? Sawang didelok nggih. Ngapunten sanget para bapak, para ibu di awal saya mengatakan bahwa kamu punya anak, cewek, cowok namanya anak. Gini mboten. Dan ke depan kamu rencana juga menikahkan atau merabikan anak-anakmu. Gini mboten. Ugemono dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Apa? Yen kowe arep jejodohan gundelono patang perkara sing didawuhne Kanjeng Nabi nomor siji Gus Ilmail wong lanang diwenangne milih wong wadon sing A wong wadon diwenangno milih wong lanang sing gan iki sing didawuhne Kanjeng. Dadi perkara sapa sing dadi gandenganmu jodohmu Allah sudah Rasul Allah lewat Rasulullah wis ngekai rambu-rambu. Wong lanang normal kok ganteng ngene mboten. Golek jodoh sing sepadan tegese mesti sing digoleki wong A. Nggih napa mboten. Semono uga bobot putri langsing lencer dhuwur diarani ayu. Golek sisian Werkudara goleki sisian Janaka tegese wong lanang mesti singgan niki pun didhawuh nikalih Kanjeng nanging ngertenono kabeh dulurku ngasem sepiro gantenge wong lanang sing mbok pilih nduk sepiro ayune wong wedok sing mbok pilih nggih. Iku ngono sejatine orang dadekne langgenge merga napa ayu sik nom gandeng merga sean artinya cantik akan hilang termakan dengan seiringnya waktu ayu gandeng bakal hilang seiring dengan berjalannya waktu berarti ayu kekal moga gandeng kekal moga el delan anten lawas kalau biyen nom-noman ya padha awakmu ngono kuwi. Gandeng gagah ngono kene delan. Put delan mbok nang arepmu lho, Put. Biyen nom-nomane kaya awakmu ngono kuwi, trengginas ayu delan basa tuwek delan to, Put. Delan peyok kabeh kaya ngono lho, Put. Halo. Delan, Put. Wis seru to? Kuwi kaca benggolamu nyadarono nek awakmu besok bakal ya kaya iya apa gak? Sing darane nganten lawas, awakmu nganten anyar, kowe meguru karo nganten lawas iki. Kaca benggolane awake di. Artinya cantik tidak selamanya orang menjadi cantik. Lha nek trimo awake dhewe pengin mempercantik diri ngono saiki wis jamane kok nduk. Nggih napa mboten? Alah-alah biyen iki dilarine teko Mbodi Sarmi iki rumangsaku cah kuwi wireng iki. Oh, tenan. Aku ya roh dhewe kok ning saiki deloken pih awake ruwes iya kakean dempul. Dempule wis akeh, tembelane ya akeh, wedake ya mereke ya larang. Nggih napa mboten? Lho, maksudku iki ngene lho, Il.
ngopeni wong wedok ayu ki ya ora gampang. Iya toh? Ngopeni wong wedok ayu ki ora gampang. Mulai pucuk rambut sampai sikil ki mawa ragat kabeh. Iya apa ora toh? Iya apa gak? Nek wong lanang gak sepiron, wong wedok iki lho. Sikil ngisor dhewe iku ya nek kiteke. Pengen apik ya kudu diki kita munggah titik jenengi kulit iki yang ngono kae enek poles dhewe sing tinggu mulai sikile ben ireng dadi putih wis jamane kok nek kowe putri gak usah putri wis resik kok wis putri iki gak usah mbok dempul gak usah mbok plamir ini wis ayu tapi wong sing ngarepe dhewe iki kadang gak trimo nggih apa gak kadang ora trimo lho wis umur ya wis umur kok isih gak trimo walah yo jom ngajum ya Allah sallu ala nabi Muhammad sing nomor loro nalika awake dhewe arep jejodhoan siji kon milih ganteng lan ayu nek sing nomor loro pilihan nasabe nasab iki tegese keturun gene mbah mboten nanging iki yo ora kenek dadi tolak ukur nger durung mesti putra kiai bakal nyanding pondok nyanding masjid durung mesti anak kiai bakal dadi bocah alim lan soleh ora omongi sapa anak kiai kaya mendem saiki umbruan anak kiai kaya ngepil ngoplo akeh tunggali anak itu kang becak apal Quran ora kurang-kurang anak kang ademen kuli watu malah apal Al-Quran derajat nopo nasab tidak bisa dijadikan tolak ukur untuk menjadikan rumah tanggamu sakinah mawaddah warah durung mesti nek anake bajingan bapake bajingan anake nyuntu dadi durung mesti pake wong apik ulama kiai gede anake bakal nurun durung mas nggih napa mboten berarti niki kekal napa mboten? Mboten ta ya? Nggih napa mboten? Ndak ada soal nasab keturunan wis gak usah milih-milih sing penting wong tuwane a ya syukur-syukur nek nasab iki kacang cegleke ora adoh tekolan. Nggih napa mboten? Nek bapake apik biasane anake ya dadi. Nek bapake elek nurun biasane anake ya ning iki 100% ora kena didadekne ukuran nganggo milih jejodhoan. Sing nomor loro. Sing nomor telu. Nalikane kowe arep ngrabekne anak-anak mungger, pilihan wong sing sugih. Angsal Gus oleh wong sing dawuh Kanjeng Nabi kok. Pak, nyapa? Bu, nyapa? Alhamdulillah wis oleh kenalan, Bu. Sopo? Anake Pak Parti. Jabang bayi, Nduk. Anake Parti. Nggih, ya Allah, Nduk. Mbok ya awakmu nyadarana to, Nduk. Kang Parti ngono terke wolu. Sawahe puluhan hektar. Halo. Halo. Mbok ya ngaca nang awakmu dhewe to, Nduk. Nduk. Bismillah. Aja bingung nggih. Donga bareng-bareng nggih. Muga-muga diijabahi Gusti Allah nggih. Acara bengi iki barokah nggih. Nek donga sing yakin ya. Aja mbok guyu ya. Kewabeh melok donga nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Langiti ora sida udan udano muk sauyuing jaran sapu gerang tunggu lawang terang terang terang. Bismillahirrahmanirrahim. Langiti ora sida udan udano muk sauyuing jaran
sapu gerang, tunggu lawang, terang, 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 terang saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin. Muga-muga sampai acara ini kinggo bar, muga-muga diparingi terang. Lamun ceklok muga-muga muk sauyuing ja. Jaran nek nguyuh suwi apa sediluk? Nek suwi berarti tandone jaran ge gedhe kan. Sampeyan kaya sampeyan nek nguyuh nek suwi apa sediluk to jane. Lah iya, tegese nek udan ya udan ning aja suwi. Udan mung sauyuing ja. Mbah iki enek sing ngapalne iki nek nggo nolak iso ben iki. Sing ngapal tapi sing ora apal ya ora masalah. Shallu ala Nabi Muhammad. Milih jodoh anak wong sugih gak masalah. Boleh, boleh. Oleh, oleh. Ning eling ana ada kalanya jika engkau menikahi seseorang karena kamu memilih hartanya, ana kalane awakmu siap-siap dadi wong sing ora duwe Woi, peh diampet ndomblok kabeh iki piye to? Orang duwe aji banter ngepot kowe nduk. Wis awake dhewe wong mlarat, besane dhewe wong su. Ketika ada masalah terkadang diundat. Delok nduk sinetron Indosiar contone ngono kae nduk. Iya apa gak? Lho, napa Gus? Artinya jangan semata-mata jika engkau menikahkan anak-anak kalian ganteng elek jadi prioritas tujuane. Sugih marat jadi ukurane. Putrane wong apik lan wong elek kabeh aja mbok dadekne sendenan kejaba siji sing didhawuhne Rasulullah. Napa Gus? Walidini ha rabekno nikahno anak-anakmu kabeh karo wong lanang wong wadon minimal sing ngerti aga. Nggih napa mboten? Nduk. Pira-pira wong tuwa digawe mangkel gregeten atine ndelok mantune mergo ayu. Halo. Nggih napa mboten? Arep tak elik niki jenenge anakku seneng gak tak elik nih kok ngelarak nih. Nah ya opong bocah ayu dikongkon matun ya moh. Cahayu kongkon ngarit ya moh. Kongkon kelut-kelut juga ya moh. Kongkon ngewangi neng pawon masak ya moh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah niki lho fakta kehidupan sehari hari ya Allah. Mulakno nalika apa yang menjadi kekuranganmu agama sing bakal dadi penyempurna dari kekurangan itu semua. Ayu gak patek ning agamane apik sapa teke mantune brewok masuk raro ya Allah. Anak mantune kang brewok iya ya Allah wis bocah ganteng katik sopan salate sregep. Halo. Halo. Agama akhir yang mempercantik dan memperbagus. Sapa kae genah mantune Bu Suratmi lho. Sing lagek dimantokne dik ngeneni ya Allah, jenenge lagek rabi pirang wulan karo tangga kok wis kenal grapyak sopan apik. Karena apa? Agama. Nggih napa mboten? Agama yang akan mempercantik kekuranganmu. Gak patek ayu ning agamane apik. Timbang ayu jobone ning bosok. Nggih napa mboten? Oi. Gak pate ayu jobone ning atine abek. Moro tua wong tua ya melok sen. Ya Allah to, prapto kowe milih bojo kok ya pinter mento lele. Ayu tak sawang ya gak pate ayu bojomu kuwi ning dereken prigel sembarang gawean gak nolak. Golek mantu sing ngene iki lho nduk. Awakmu dhewe ben ora ngenes. Nggih napa mboten? Halo nggih napa mboten? Halo. Agama yang akan menutupi kekurangan kita. Nasab gak patek
apik, bapak e padahal mau tukang becak, bapak e kuli bangunan, ning mergo anake di pondok ne jelalah oleh jodoh. Ya Allah, sapa kae genah anake Pak Karto ngono lho. Lho anake Man Karto iya masyaallah, anake tukang becak iya ya Allah, ngimami nang masjid musala trenten, mimpin yasin tahlil sregep lho. Artinya apa? Kekuranganmu bakal ditutup dengan kelebihanmu di bidang agama. Nduk. Ning saiki agama wis gak patek digubris, agama gak patek diperhatikan, sing penting tir padha irenge, sir padha senenge. Sikat. Nggih napa mboten? Sowan nggih napa mboten? Perkara langgeng ra langgeng urusan besok. Nggih napa mboten? Aja ngene ya nduk ya. Hei. Kowe engko ngantuk, kowe engko atahe il. Gak ya sayang ya. Alhamdulillah, il. Bubut kayu balik. Oh. Ayo, ayo. Put, Mail elek kok. Gandeng balik, Put. Gandeng. Alhamdulillah. Gandeng il awakmu il tenang. Alhamdulillah. Muhammad Ismail tak dungani dadi wong ahli ibadah ingin. Allahumma Put, Mail, iki kabeh dulur-dulur sing teko iki mergo awakmu, nek gene awakmu iki lho wong loro iki aku ya gak tekan kene, dulur-dulur ya gak tekan kene. Mulane aku matur suwun kabeh rene iki ya nggawa amplop, ya nggawa donga. Guyu tak jotos pisan nggo pancen iya kok. Lho kae ya nek sing nggawa amplop ya nek sing nggawa donga. Nggih napa mboten? Jenenge donga kuwi elek pampik il. Apik, alhamdulillah. Ora nek donga kuwi elek, kabeh donga apik. Ning awakmu kudu ngastiti ya Il ya. Ora kabeh donga kuwi apik. Donga kuwi apik ning durung mesti nek apik. Il, aku mau ngelikne tok, kabeh wong angger nekani acara pengajian nganten, mulai pembawa acara sampai awake dhewe sing teko ndongakne muga-muga rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, nganten ya melo ah. Amin iki donga elek apik to il. Apik ngelingono il, donga apik kuwi dirungokne dhisik. Kabeh ndongakne muga-muga rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah ora ateges besok kowe ora gegeran karo puput. Sakinah mawaddah warahmah ora ateges kowe besok pentelengan-pentelengan. Sakinah mawaddah warahmah ku yo enek gegeran, yo enek selisih pendapat, yo enek udreg-udregan ning tetep guyub rukun sampe ma. Niku jenenge sakinah mawaddah warahmah. Nggih napa mboten? Lah nek didukakne sakinah mawaddah warahmah, salate ora, jamaah ora, ngabekti karo wong lanang ngabekti karo wong wedok ngabekti karo wong lanang ora. Dungane apik. Ning nek sing didongak ning gaplek gak gelem nglakoni, iso sakinah wadah warahmah kondi. Lho, ya apa gak? Dungane apik napa elek? Apik. Sing elek niku awake dhewe gak gelem mujudne apa sing dadi karepe sing dongak. Dongakne muga-muga rezekimu besok kathah barokah malimpah. Amin mutok ora cukup ya nduk ya. Wis ya paham nggih. Luk dungane elek pape. Didongakne muga-muga rezekine jembar. Rezekine kathah barokah malimpah. Ning nek kowe ora kerja ya oleh teko ndi? Lho nggih napa mboten? Mulakno kabeh donga apik ning kudu diangen-angen dhisik. Paham ya Il ya? Heeh, dadi aku mau ngilik nih karo awakmu, jenenge Rabi itu menyatukan dua hati yang berbeda. Watake Ismail, watake Puput piye kudu saling dimangerteni ya nduk ya. Ismail ki bojone wis ngene iki meneng ning gregetne. Apa yang ngene? Sorry. Tos. Iya. Mail. Ya Allah. Intinya menyatukan dua hati yang berbeda. Nggih napa mboten?
Wong jelas mail omah ngendi le? Bapakan. Hei? Bapakan. Bapakan. Sing ngadol ya awakmu to, Bun. Sampeyan dalem endi, Pak Putri? Singosari. Beh, gualak lho bojomu kuwi. Singo. Lho, ning singo sing apik wong sari kok. Singo ne galak, sari ne apik. Dadi galak-galake wong a wong apik gak masalah. Alhamdulillah. Gusti Allah nek wis jenenge jodoh tidak akan kemana. Digolok ana ngalor ngidul kadang gak petuk, kadang petuk-petuk ya bae nggo ngepek tanggane dhewe. Nggih napa mboten? Iku ya sing darani jodoh. Jodohan intine aku mesen. Nduk, Put, aku mlaku teko Kediri rene mau dalan ora alus tok. Ya nek dalan grunjalan sing tak liwati ya nek dalan alus sing tak liwati iku tegese gambarane wong u. Nggih napa mboten? Ana kalane uripe awake dhewe nalika lewat dalan alus rezeki gampang awak waras. Nggih napa mboten? Dalane penak rezeki penak ngalor ngidul nyampar nyandung rezeki dalane alus ning neng kono kae grunjalan il neng kono makadaman aspa rusak nggir arep apa piye darane dalan kudu diliwati ndak. Jangan pernah kamu menyerah sekalipun kita dihadapkan pada suatu benturan tantangan ujian cobaan seperti apapun nek iso jalan harus kita le. Oke bro, oke wis pengen neng kene apa balik neng kono neh pengen balik. Aja turu sik tak jowo to sik wingi aja sik. Tunggu nang aku sik ya Ila. Iya, Nduk, Put, wis. Alhamdulillah. Wis. Ampun. Selak gak betah kowe ya Ila. Maksud iki gak betah nyawang raiku ngono lho. Iya wis ndang kono Nduk, Le, Il, bismillah, alhamdulillah barokah ya Ila. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nduk, aku mau munggah ngaji jam 09.00. Iki jam piro, Tun? Jam 08.00. Matur suwun ya, Nduk ya. Jammu nang kene ya jam 08.00 to, Nduk? Ya wis, jammu setelan jam 08.00 ngene ya. Kok sekirane mbok delok kok punjul teko jam 08.00 ungkreten maneh. Iya. Ya gak apa-apa Tun, paling sing bosok ya aku dhewe iki, Gus. Ora masalah. Sik jam 08.00 to, Nduk ya? Nggih. Heeh, kinggo ngajine sampai jam piro? Ngajine kinggo sak dobole ngene ya. Aku rung dobel kowe mulih tak jontosi kabeh iki, Gus. Bismillah. Wayahe, wayahe. Heeh, wayahe, Nduk, kowe seneng selawatan? Selawatan, Rek, Kirek. Ngene, Rek. Iki awake dhewe ya rene iki ya mergo gara-gara puput. Iya to? Awakmu teko padha to ke jam 3 mau. Saiki jajal dulur-dulur kene iki senengno atine bungahno atine. Halo. Nduk. Dijaluk selawatan apa lagu-lagu Jawa? Lagu-lagu Jawa. Heeh, pancen awake dhewe wong Jawa. Wis ngene ae. Rek, Kirek. Nggih, Bapak. Heeh, nggih Bapak iki Rek, iki Kirek, iki Bapak iki Rek. Iya, kene asune kene, Nduk. Gak masalah. Dadi nek kowe nyawang wong babakan. Sing wedok ayu-ayu apa gak? Iya, ayu-ayu. Sing lanang? Ganteng-ganteng. Ning kowe roh apa gak? Mong semene mbahan iki atine remuk kabeh iki. Ayo mulakno didandani atine digawekne tombok ati ngene ya. Ya wis bismillah. Innallaha wa malaikatahu
Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu ala Nabi Muhammad.
Sallallahu ala Nabi Muhammad.